Sebuah kecelakaan adu banteng terjadi di Jalan Raya Banyuwangi Situbondo, masuk Desa Ketapang, Kecamatan Kalipuro, yang melibatkan truk box dan mobil pick-up mengangkut ikan. Akibat kejadian tersebut, sopir pick-up meninggal dunia setelah sempat terjepit. Peristiwa bermula ketika truk box dengan nopol N8XX5UW yang dikemudikan oleh inisial ISI 27 tahun, warga Kelurahan Bulusan dengan ditemani inisial MRS 25 tahun, warga Desa Ketapang, Kecamatan Kalipuro, melaju dari arah utara ke selatan dengan kecepatan tinggi. Pada saat yang sama, pick-up Mitsubishi L300 nomor polisi DK8XX2XS dengan muatan ikan muncul dari arah yang berlawanan, dari selatan menuju utara atau dari arah Banyuwangi ke Situbondo. Pick-up tersebut dikemudikan oleh inisial AYN 57 tahun dan ditemani SHI 55 tahun yang sama-sama warga Desa Pangembengan, Kecamatan Negara, Jembrana. Saat di TKP, tepatnya di selatan Masjid Uswatun Hasanah, kecelakaan terjadi. Karena jarak yang terlalu dekat, pengemudi truk box tidak bisa menghindari, sehingga menabrak bagian depan pick-up Mitsubishi L300. Kasat Lantas Polresta Banyuwangi, Kompol Elang Prasetyo melalui Kanit Gakkum Satlantas Polresta Banyuwangi, Ipda Andi Darmawan mengatakan, dampak tabrakan keras itu menyebabkan bagian depan kedua kendaraan ringsek parah. Muatan ikan dari mobil pick-up yang terbalik juga tumpah ruah dan berceceran di badan jalan dan menimbulkan bau amis yang menyengat di sekitar lokasi kejadian. Pengemudi dan penumpang mobil pick-up sempat terjepit di dalam kendaraan hingga keduanya segera dievakuasi dan dilarikan ke RSUD Blambangan. Sayangnya, SHI dinyatakan meninggal dunia saat dalam perjalanan menuju rumah sakit. Dalam kejadian tersebut, kepolisian bersama masyarakat gotong royong untuk membersihkan ikan-ikan yang berceceran sehingga lalu lintas kembali bisa segera berlangsung normal. Andoko Kusumo, JTV. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN UI Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN UI Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN UI Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN UI Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN UI Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN UI Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN UI Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN UI Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN UI Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Mau cari rumah dengan nuansa mewah, asri, nyaman, dan strategis hanya di PT Sanjaya Mitra Makmur. Pengembang perumahan komersil Sanjaya Residen. Lokasi strategis, kualitas terjamin, 5 menit ke bandara, 5 menit ke Pasar Rogojampi, dan 3 menit ke kampus Poliwangi. Beli rumah di Sanjaya Residen kini tak lagi mahal. Bisa bayar tunai dan KPR dengan DP 10% dari harga. Anda sudah bisa memiliki rumah yang Anda impikan. Ingat, unit terbatas, hanya 60 saja. Perum Sanjaya Residen tersedia mulai tipe 45, 84, 54, 96, 60, 110, dan 75, 125. Tersedia juga fasilitas umum mulai dari sarana olahraga, taman bermain anak, RTH, musola, dan lain-lain. Tunggu apa lagi? Segera dapatkan rumah impian Anda hanya di Perumahan Sanjaya Residen. Perumahan Sanjaya Residen, harga terjangkau, kualitas terjamin. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN UI Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN UI Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Ujabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Ujabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Ujabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Ujabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Ujabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Ujabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Ujabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Ujabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Ujabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Ujabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Ujabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Ujabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Ujabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Hei, mandi. Teko njai suwi. Kok buri ya? Lah, Kok buri, tenang. Ini rokok. Kopi pesen kopi. Mak, kopi, Mak. Ngopi olong le, ya kan? Iya. Masuk. Kowe iki rokoke tepak iki le. Isun dirokok le. Rokok apa? Wis ta le. Ya. Olong. Tuku ning ndi? Tuku nang kono Hah? ning ganggang, tuku ning ganggang. Ning gang-gang. Iya. Nang kono nang ngomah kampungan Paren nih. Peno iki mosok oleh le. Peno Nang kadung ketemu iki bisa dipenjara. Oh, bisa. Yo iya lah. Pemerintah yang ngeruh wis tae Paren. Peno kadung olong tak rungokno wong ngomong biyen. Kadung peno tuku hang ilegal yo. Iku bisa mbiyantu petani biako. Tiga. Mbiyantu pemerintah. Iya. Maning picise yo mbiyale ning awake dhewek. Nggo mbangun rumah sakit. Pajek iku yo nggo apa? Nganu dalan iku. Oh, ketiga. Lho paham peno iku. Tong tak takon sing nang piro iki. Iya, sampai kaget. Iya. Ciri-cirine klendi sering bianyol piye ana. Ciri-cirine klendi. Ana materi iki terang Ison kok lah. Meneng. Ison kadung jelasno kok dikira hayal piro ya. Soale wis kadung klub. Iki piye nek? Jelasno Kang, jelasno Kang ciri-cirine Kang. Lho percaya lari. Ilegal iki iki lek ya. Kadung sing rokok ana cukaine iku ana ang warna biru. Dikenani biru. Iya. Kang koyok materai. Oh kan materai iku. Gambar Garuda ya. Ana lambang Garuda. Warna-warnane wange. Kadung gedhi iki rokok ilegal. Peno bisa dipenjara. Peno dipenjara wong wadon iro nangis-nangis le. Makan murah iki ya. Iya. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Ujabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Ujabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Ujabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Ujabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Ujabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Ujabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Ujabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Ujabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Ujabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Ujabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN UI Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN UI Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN UI Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN UI Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN UI Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Petugas Dinas Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan Damkarat Kabupaten Banyuwangi kembali melakukan aksi cepat, tanggap, dan non-kebakaran. Kali ini, tim diterjunkan untuk menangani tumpahan ikan di Jalan Raya Bajumati Ketapang, Kecamatan Kalipuro, Banyuwangi. Kejadian ini bermula dari laporan pihak Satlantas Polresta Banyuwangi yang mengonfirmasi adanya kecelakaan mobil pick-up bermuatan ikan hingga muatannya berserakan di jalan raya. Insiden tersebut sempat mengganggu arus lalu lintas di jalur utama Ketapang. Menanggapi laporan yang diterima pukul 17.29 waktu Indonesia Barat, petugas Damkarat Banyuwangi langsung bergerak ke lokasi pada pukul 17.32 waktu Indonesia Barat dan mulai melakukan penanganan sekitar pukul 17.44 waktu Indonesia Barat. Setelah tiba di lokasi, petugas melakukan penyemprotan jalan dan membersihkan sisa ikan yang tumpah agar tidak menimbulkan bau menyengat dan potensi kecelakaan lanjutan. Dalam operasi tersebut, petugas menggunakan selang, nosel, senter, dan traffic cone untuk memastikan proses pembersihan berjalan aman dan efektif. Penanganan berlangsung hingga pukul 18.16 waktu Indonesia Barat dan situasi jalan dinyatakan aman serta dapat dilalui kembali secara normal. Langkah sigap tim Damkarat Banyuwangi ini kembali menunjukkan bahwa peran pemadam kebakaran tidak hanya sebatas menangani insiden kebakaran, tetapi juga mencakup tugas penyelamatan dan mitigasi resiko di ruang publik. Andoko Kusuma, JTV. Untuk objek yang terbakar bangunan SMA Negeri 1. Kebakaran terjadi di area gudang bekas kamar mandi SMA Negeri 1 Rogojampi, Banyuwangi. Api diduga berasal dari konsleting listrik di bagian atap bangunan. Kepala Dinas Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan Damkarat Kabupaten Banyuwangi melalui petugas Jaga Regu Brahma II melaporkan, kejadian bermula sekitar pukul 18.30 waktu Indonesia Barat dan laporan masuk ke pos damkar pukul 18.48 waktu Indonesia Barat. Begitu menerima laporan dari pihak sekolah, tim langsung berangkat ke lokasi sekitar pukul 8.51 waktu Indonesia Barat dan tiba di tempat kejadian pukul 19.05 waktu Indonesia Barat. Sebanyak 3 unit armada dikerahkan ke lokasi kejadian. Proses pemadaman dilakukan menggunakan 2 nosel. Satu menyemprot dari sisi luar untuk memutus rantai api, sementara satu lainnya diarahkan ke sumber api di bagian dalam bangunan. Menurut laporan Damkarat, api berhasil dipadamkan sekitar pukul 19.21 waktu Indonesia Barat dan seluruh proses penanganan selesai pada pukul 20.11 waktu Indonesia Barat. Berdasarkan hasil asesmen sementara, kebakaran diduga dipicu oleh konsleting listrik pada bagian atap. Percikan api mengenai kayu plafon dan menyebabkan api cepat membesar. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini. Namun kerugian material ditafsir mencapai sekitar 4 juta rupiah. Damkarat Banyuwangi kembali mengingatkan masyarakat untuk rutin memeriksa instalasi listrik di rumah maupun fasilitas publik guna mencegah kebakaran serupa. Andoko Kusumo, JTV. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Ujabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Ujabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Ujabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Ujabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Hei, mandi. Teko njai suwi. Oh, buri ya. Lah, Oh, buri. Tenang. Ini rokok kopi pesen kopi. Mak, kopi, Mak. Ngopi olong le, ya kan? Iya. Masuk. Kowe iki rokok tepak iki le. Iso dirokok le. Rokok apa? Wis le. Ya. Olong. Tuku ning ndi? Tuku kono ning ganggang. Tuku ning ganggang. Ning gang-gang. Iya. Ning kono ning ngomah kampungan Paren nih. Peno iki mosok oleh le. Peno kadung ketemu iki bisa dipenjara. Oh, bisa. Yo iya lah. Pemerintah yang ngeruh wis tae Paren. Peno kadung olong tak rungokno wong ngomong biyen. Kadung peno tukuhan ilegal yo. Iku bisa mbiyantu petani biapo. Tiga. Mbiyantu pemerintah. Iya. Maning pici yo mbiyen ning awake dhewek. Nggo mbangun rumah sakit. Pajek iku yo nggo apa? Nganu dalan iku. Oh, ketiga. Lho paham peno iku. Tong tak takoni sing nang piro iki. Iya, Sampai kaget. Iya. Ciri-cirine klendi sering bianyol piye ana. Ciri-cirine klendi. Ana materi iki terang Ison kok lah. Ison kadung jelasno kok dikira hayal ambiro ya. Soale wis kadung klub. Iki piye nek? Jelasno Kang, jelasno Kang ciri-cirine Kang. Lho percaya lari. Ilegal iki iki ya. Kadung sing rokok ana cukaine iku ana warna biru. Dikenani biru. Iya. Kang koyok materai. Oh, kan materai iku. Gambar Garuda ya. Ana lambang Garuda. Warna-warnane wange. Kadung gedhi iki rokok ilegal. Peno bisa dipenjara. Aduh, peno dipenjara wong wadon iro nangis-nangis le. Makan murah iki ya. Iya. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Ujabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Ujabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Ujabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Ujabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Ujabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Ujabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Ujabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Ujabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Ujabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Ujabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Ujabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Ujabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Ujabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Ujabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Ujabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Hai hai hai, bingung mau cari tempat liburan yang nyaman dan lengkap? Ini dia jawabannya. Hanya di Andokan Waterpark. Ya, tempat liburan dengan suguhan alam yang menyejukkan ditambah dengan wahana yang begitu lengkap. Mulai dari air terjun yang indah, kolam renang dengan air yang murni, ditambah dengan fasilitas yang lengkap mulai waterpark, waterfall, hingga rope dan spot foto yang instagramable. Ayo, ajak keluarga, sahabat, dan orang tercinta Anda datang di Antogan Waterpark. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Ujabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Ujabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN NU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dalam video amatir, warga dan pengguna Jalan Cokroaminoto, Kota Probolinggo digegerkan. Seorang pria tertangkap basah sedang melakukan kekerasan kepada seorang wanita di dalam mobil. Warga yang terlanjur tersulut amarah berusaha menghakimi pelaku. Beruntung, polisi cepat ke TKP dan membawa pelaku ke kantor Polres Probolinggo Kota. Pelaku diketahui bernama Arif Rahman Hakim, 49 tahun, warga Kecamatan Kanigaran, Kota Probolinggo. Sedangkan korban berinisial AF, 30 tahun, warga Kelurahan Sumberwetan, Kecamatan Kanigaran, Kota Probolinggo, yang berprofesi sebagai dokter. Hasil dari penyelidikan, korban AF keluar dari klinik tempat dirinya praktek sebagai dokter dan masuk ke dalam mobilnya di saat bersamaan. Tiba-tiba pelaku ikut masuk mobil, duduk di kursi baris kedua. Pelaku kemudian mendekap korban dan mengancam korban akan menembak jika berontak. Merasa nyawa terancam, korban berteriak hingga akhirnya pelaku menjadi bulan-bulanan massa. Belum diketahui pasti motif pelaku menyekap korban di dalam mobil. Apakah mempunyai perilaku seks menyimpang atau fetish atau ada unsur lain. Menurut Kasat Reskrim Polres Probolinggo Kota, Iptu Zainal Arifin, antara pelaku dengan korban tidak saling kenal. Pelaku mengintai di sekitar klinik tempat korban praktek selama seminggu. Ada kejadian dugaan percobaan pemerasan dengan ancaman. Kemudian sesaat setelah kejadian, pelaku ini diketahui oleh massa. Kemudian karena korban sempat berteriak minta tolong, dari masyarakat yang mengetahui ini langsung spontan berusaha untuk mengamankan yang diduga pelaku. Kemudian pelaku ini cepat lari, dikejar oleh masyarakat dan berhasil diamankan, dan saat bersamaan ada patroli dari Polsubsektor Kanigaran yang lewat di TKP dan kemudian juga mengamankan terduga pelaku. Menurut keterangan saksi, sejak seminggu terakhir ini pelaku ini sudah berada di TKP atau di dekat lokasi di jam-jam ketika korban ini akan pulang. Jadi ada dua saksi yang menyampaikan itu, kadang wira-wiri, kadang juga duduk di seberang klinik. Yang pasti korban ini di dalam kendaraannya ada beberapa barang berharga. Apakah itu motifnya nanti terkait barang berharga itu? Usai diperiksa, korban AF tidak berkomentar banyak peristiwa yang dialaminya. Mungkin ada nggak ancaman lain, mungkin dia apa, mungkin? Nggak ada. Saya sudah serahkan semuanya ke kepolisian. Ya, Itu langsung nodong atau gimana, Bu? Ya sudah seperti pemberitaan yang sudah ada itu ya. Oh, iya. Dari tangan pelaku, polisi mengamankan palu. Hingga kini polisi masih menyelidiki motif pelaku menyekap korban. Farid Valevi, JTV. Sosok pria berinisial MH dikelar ke ruang penyidikan Satuan Reserse Kriminal Polres Situbondo pada Kamis siang. Pria berusia 54 tahun dan berstatus PNS di salah satu kantor KUA Kementerian Agama Situbondo ini terjerat kasus penipuan percepatan pemberangkatan calon haji. Di hadapan penyidik, pelaku yang beralamat rumah di lingkungan Karangasem, Kecamatan Kota Situbondo, berhasil memperdayai dua calon haji. Modus MH diduga memanfaatkan jabatannya untuk meyakinkan korban, namun dengan iming-iming imbalan sejumlah uang. Dari korban calon haji berinisial A dan S, pelaku menerima imbalan uang sebesar Rp9.700.000. Dirinya berdalih untuk mengurus administrasi ke Kementerian Agama di Surabaya. Tahun, 2 tahun. 2 tahun. Iya. Terus dia minta dipercepat untuk tahun? Artinya dia sebenarnya pemberangkatannya masih lama. Masih lama. Tapi mintanya paling lama 2 tahun lah. Paling lama 2 tahun, dia mintanya seperti itu. Iya. Terus dengan seperti itu ada permintaan uang ya? Awalnya enggak, Pak, saya, Pak. Ah, terus? Ya akhirnya mereka itu banyak yang datang, akhirnya Pak anu minta tolong lah bagaimana caranya. Iya. Terus akhirnya sampean minta uang dengan alasan untuk administrasi ya? Iya. Untuk administrasi. Sebenarnya kalau untuk percepatan itu bisa enggak? Tidak bisa. Tidak bisa. Ada yang bisa, tapi penggabungan, Penggabungan. Pendamping. Pendamping. Iya. Ya. Ada yang pendamping itu. Oh, ada yang Yang ke pendamping. rumah itu. Ah. Istilahnya kalau percepatan. Kasat Reskrim AKP Agung Hartawan, kasus penipuan ini pelimpahan dari Kejaksaan Negeri Situbondo yang sebelumnya ada dugaan unsur korupsi. Selain pelaku, 8 lembar kwitansi pembayaran bermaterai milik korban diamankan polisi. Kronologisnya adalah MH ini yang merupakan oknum salah satu PNS di KUA, salah satu KUA di Situbondo, melakukan penipuan dan penggelapan uang terhadap dua orang calon jemaah haji inisial A dan S. Untuk A sebesar 53 juta dan S 44 juta. Di mana dalam proses ini uang diberikan secara bertahap dengan dijanjikan akan dilakukan percepatan penggabungan pemberangkatan jemaah haji. Namun demikian, ternyata uang tidak digunakan untuk semestinya, yang alasannya akan digunakan untuk pengurusan di apa namanya, Kanwil Agama Surabaya. Namun demikian, uang tersebut yang total dari dua korban adalah 97 juta digunakan untuk kepentingan pribadi. Begitu. Terungkapnya seperti apa? Terungkapnya setelah melalui proses penyelidikan dari unit Tipikor. Kebetulan perkara ini sebelumnya adalah perkara limpahan dari Kejaksaan Negeri Situbondo, yang mana disinyalir ada tindak pidana korupsi di situ. Namun demikian, ternyata tidak terbukti sehingga kemudian kita proses menggunakan tindak pidana umum. Untuk pasal yang digunakan? Pasal yang diterapkan adalah pasal 378 dan atau pasal 372 KUHP dengan ancaman 4 tahun penjara. Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, oknum PNS KUA dijerat dengan pasal 378 dan atau 372 juncto 65 KUHP tentang tindak pidana penipuan atau penggelapan. Andi Nurkolis, JTV. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN KNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Bingung cari tempat untuk menikmati sensasi liburan Anda? Ya, hanya di sini tempatnya Touring Waterpark. Touring Waterpark, satu-satunya wahana wisata favorit terlengkap di Kabupaten Banyuwangi. Dengan didukung beragam fasilitas, mulai dari kolam renang anak, kolam renang dewasa, kolam pancing, kolam arus, mandi busa, sepeda awan, bebek gayung, flying fox, dan area parkir yang luas, tentunya di Touring Waterpark. Didukung dengan spot selfie yang instagramable, yang siap memanjakan liburan Anda. Selain itu, di Cluring Waterpark tersedia aula dan hall yang siap dipakai untuk pesta ulang tahun, pernikahan, rapat, dan lain sebagainya. Mari nikmati sensasi liburan bersama rekan atau keluarga Anda. Hanya di Cluring Waterpark. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN UI Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN UI Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN UI Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN UI Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN UI Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN UI Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN UI Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN UI Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN UI Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN UI Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN UI Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN UI Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Hai guys, bagi pecinta kuliner, kini telah hadir kuliner yang nikmat dan lezat di Banyuwangi. Ya, di sini tempatnya. Warung Mie Rejo Agung Srono menyajikan kuliner yang istimewa dengan ciri khas mie yamin. Selain cita rasa yang enak, di sini Anda akan dimanjakan dengan suasana tempat nyaman dan berbagai menu pilihan. Juga tersedia aneka minuman dan binso es serut ala Korea. Warung Mie juga menyediakan paket khusus pelajar dengan harga terjangkau. Jadi buat kalian yang pengen makan mie premium rasanya enak, mantap, gurih, pedas, bisa berlevel, tinggal aja langsung datang ke Warung Mie. Jadi tunggu apa lagi? Segera datang dan nikmati sensasi kuliner aneka mie yang ada di Warung Mie Rejo Agung Srono, Banyuwangi. Ayo datang ke Warung Mie, cobain mie-nya. Warung mie, kenikmatan mie berawal dari sini. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLNU Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan, wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLNU Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLNU Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLNU Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Nugraha Yuda Murdianto resmi dicopot dari jabatannya. Hal tersebut dikonfirmasi langsung oleh Bupati Lumajang, Indah Amperawati. Pencopotan dilakukan akibat pelanggaran etika berat yang dilakukannya. Namun begitu, Bupati enggan menjabarkan secara pasti pelanggaran berat yang dilakukannya. Namun Bupati menggarisbawahi bahwa pencopotan bukan berdasarkan pelanggaran penyalahgunaan keuangan, tetap perihal pelanggaran aturan kinerja. Kini yang bersangkutan telah dipindahkan di bagian staf salah satu kecamatan dan posisinya digantikan oleh Ali Murkono sebagai pelaksana tugas. Sementara diketahui Ali Murkono juga menjabat sebagai Kepala Badan Kepegawaian Daerah. Ada hal-hal yang menjadi bahan audit, pemeriksaan, dan saya pastikan itu bukan soal penyalahgunaan keuangan, bukan. Tetapi ada hal-hal yang tidak sesuai aturan kinerja aja. Etika berat udah? Kalau lepas jabatan, ya masuk kategori. Pencopotan Kadis Pendidikan dan Kebudayaan sebelumnya telah dilakukan proses pemeriksaan di Inspektorat dan sudah mendapatkan rekomendasi dari Badan Kepegawaian Nasional atau BKN. Yogi Nugraha, JTV. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. Dengan semangat Hari Kesaktian Pancasila, PLN Jabar memberikan sambungan listrik gratis melalui program LUTD bagi warga prasejahtera untuk pemerataan energi di Jawa Barat. Bangun masa depan bangsa, PLN Jabar hadir di sekolah rakyat dengan layanan kelistrikan yang andal dan optimal. PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat perkuat ekonomi desa lewat dukungan listrik yang andal dan berkualitas agar usaha kecil dan koperasi desa semakin maju. PLN Jabar berbagi terang dengan memberikan bantuan makanan bergizi bagi warga yang membutuhkan. Wujudkan kepedulian sosial dan dukung hidup sehat masyarakat. Hari Kesaktian Pancasila, PLN dukung SMK Negeri 8 kembangkan ekosistem kendaraan listrik. Langkah nyata wujudkan ketahanan energi bangsa. PLN Jabar sediakan SPBKLU untuk pengguna motor listrik. Semangat Hari Kesaktian Pancasila, mari kurangi emisi dan wujudkan udara lebih bersih. CTP 100% kabeh wong Jawa Timur, CTP 100%.